Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan kanthi setya cecawis diri nampi rawuh dalem Gusti mangsa Advent menika. Lan dinten menika sesarengan pasawan suci sawegung kula panjenengan mestakaken Santo Fransiskus Xaverius pangayomaning misi. Santo Fransiskus Xaverius salah setunggal santo ingkang dumugi ing Indonesia. Martosaken Injil, martosaken iman kapitadosan Katolik saengga ing Indonesia menika wonten agami Kristen, Protestan lan Katolik. Saking pesta menika kula panjenengan lajeng nggih sansaya sadar bilih iman kapitadosan menika sipatipun komunal. Awake dhewe bisa tepung karo Gusti Yesus ya merga wong liya, merga dikenalake saka wong tuwa utawi kanca utawi mitra pitepangan sanesipun. Mila iman kapitadosan Katolik menika boten namung personal. Sing penting aku pitados pracaya marang Gusti, ning ya anggone pitados pracaya menika komunal, sesarengan kalian umat sanesipun. Lan anggenipun kula panjenengan makarya jejering umat Katolik menika nggih sacara pasamuan menggereja. Lan kanthi pesta Santo Fransiskus Xaverius menika ingkang sepisan kula nggih ngaturaken nderek bingah lan profisiat dumateng Bapak Ibu ingkang ngayom ing Santo Fransiskus Xaverius, ugi lingkungan wilayah setasi paroki ingkang ngayom ing Santo Fransiskus Xaverius. Mugi-mugi kanthi nulat-nulodo Santo Fransiskus Xaverius semangat misioner kula panjenengan sami tansah tuwuh mekar ngrembaka. Awake dhewe jejering wong Katolik anggenipun berpasamuan hidup menggereja ingkang sepisan nggih bangun paguyuban, ingkang kaping kalih nggih bangun misi injih menika paseksen menggaing kapitadosan dumateng Gusti. Awake dhewe ditimbali Gusti martakake Injil lan martakake sih katresnan kawilujengan dalem dumateng sesami. Lan lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah para murid dalem nampi wasiat agung saderengipun Gusti mikrat dhateng swarga supados menyanga saindenging bawana lan martosaken Injil. Menika temtu dados cekelan tumraping kula panjenengan yen awake dhewe ya ditimbali jejering murid-murid dalem Gusti martakake Injil ing saindenging bawana. Dadi wong Katolik aja mung ndekem ana ing omah, sibuk nyambut gawe kanggo kabutuhane dhewe utawa brayat, ora tau metu srawung karo masyarakat utawa ya srawung karo lingkungan jejering persekutuaning umat Katolik. Iman kapitadosan Katolik menika kedalam lan keluar, internal lan eksternal. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula
mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Markus bab 16 ayat gangsal welas ngantos dumugi 2. Nalika samono Gusti Yesus ngatingali murid dalem 11 lan ngandika, "Menyango saindenging jagat lan wartakno kabar kabungahan marang kabeh titah. Sing sapa ngandel lan dibaptis bakal rahayu, nanging sing sapa ora ngandel bakal diadili. Sing ngandel bakal diparingi tandha mangkene. Atas asmaku bakal nundungi setan, guneman basa manca warna, ora bilai senadyan nyekel ula lan ngombe wisa, sarta gawe sarase wong sing ditumpangi tangane." Lan sarampunge pangandikane, Gusti Yesus sinengkakake ing aluhur swarga lan lenggah ing satengening Allah. Dene para murid padha budal memulang ana ing ngendi-endi kanthi pitulunganing Pangeran kang paring kekuatan marang sabda piwulangi mawa tandha pangeram-eram kang ngiringi lagune. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil kanthi cetha sanget nyariosaken kados pundi Gusti Yesus paring dawuh dumateng murid 11 supados menyango saindenging jagat lan wartakno kabar kabungahan marang sakeh titah. Menika dawuh mirunggan lan cetha tumraping murid 11 lan temtu tumraping sinten kemawon sing pitados lan dibaptis awit nampi Gusti Yesus lan piwulangipun para murid. Kula panjenengan sami nggih mekaten, awake dhewe bisa pracaya marang Gusti Yesus lan nampa panjenengane awit nggih diwartosi dening tiyang sanes, termasuk Santo Fransiskus Xavier sing ngasta kapitadosan Katolik wonten ing Indonesia lan nandur kapitadosan menika wonten ing tiang-tiang Indonesia rikala semanten. Kapitadosan menika lajeng kula panjenengan warisaken dumateng putra wayah. Menika awujud semangat misioner. Awake dhewe mengenalkan iman Katolik, mengenalkan Gusti Yesus marang putra-putra lan wayah, termasuk yen Bapak Ibu dados guru agami cetha banget kados pundi anggenipun nuwuhake semangat misioner wonten ing diri pribadi awake dhewe mengenalkan Gusti Yesus, mengenalkan agama Katolik, mengenalkan gereja Katolik. Jejering brayat umpaminipun wonten ing mangsa Advent menika nggih saged mujudaken semangat misioner kanthi sesarengan anggotaning brayat budal nderek sarasian Advent, budal nderek Ekaristi saben minggu menapa malih yen saged saben dinten, budal nampi sakramen tobat lan sanes-sanesipun. Menika nggih paseksen menggaing paguyubaning brayat sing dadi eklesia domestika, gereja rumah tangga. Mila yen dipun maknani sacara sederhana, semangat misioner menika boten kedah kados sing didhawuhake Gusti Yesus utawi sing ditindakake Santo Fransiskus Xavier lunga ning negara manca utawa lunga ning papan sing adoh, boten kedah. Ning nek wonten kesempatan utawi wonten krenteking manah kula panjenengan pengin misioner ing papan sanes, menika luar biasa. Ananging semangat misioner kedah dirawat dijagi nggih saben dinten kados pundi awake dhewe
wani asung paseksen menggaing iman kapitadosan Katolik wonten ing tengahing gesang sesarengan. Pinujia Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.